Ya, ya, gentenan sijine Mbak Dian. Sambil berdialog karo sing dadi undang-undang ora apa-apa, Mbak Dian karo Mbak Alfa rasane ndro ora apa-apa. Malah iki, Pak. Nggih. Wah, jadi iki sing disawer ora ning sinetron lho iki. Kali Pak. Wah, iki Wis pokoke nyawer iki ya kabeh. wis oleh rokok, wis oleh saweran, isih oleh sayuran, isih oleh beras. Komplit paket. Entek arek kruntugi. Ya. Kruntugi apa iki? Napa? Asal aja dikruntuk ditagihan wis beres. Nggih. Sayang. Nah, monggo lanjut kalian Mbak. Muridku protes iki, aku kliwatan iki. Oh, kelihatan Pak, nang sandi ku aman. Wis ayo aman. Ya, ayo. Diri sama. Sing gambar liwatan. Sing bejo-bejo sing sisih kene sing sisih kono kandangan gamelan. Gurido. Sing ngegong sing menang deh. Sing ngegong karo sing ngenom iku adoh, Bu. Masalah ini malah gede biasanya gitu. Iya. Merano ayo lek ndak baca ki kok ngarep nunggu saweran. Oh, garane nunggu carane nak nunggu saweran. Ora. Mas Bayu ini nyawer ora nang kene nang omah, Mas. Aliran menpapangnya lho Pak. Pripun? Melu Pak Pangyang tenan jenengan. Nah, rumah Ipa. Carane ora dibadhekne kan nunggu nunggu saweran. Oh ya coba bayangin coba. Nano, iya lah. Ayo di sana loh. Ora tau kok. Amlane esuk ben kisah kok dibayang nek ben iso komat. Iki pancen wis di skenario ngene iki kok. Mandi utawi kelegan jumbo kalau wis paring saweran pirang-pirang wis kali judan itu apa-apa kan mandi ini kelihatan itu dereng Enten sing kelewatan. bisa protes itu ya lanjut meneh.
ya bener-bener dinikmati kalau kadang-kadang KKS ya. Ayo lanjut. Panas sudah panas ayo naik panggung. Oh, ini giliran ini pengusaha Jakarta. Air sama-sama dari muda. Mbak Tuti, Mbak Evi saking Jakarta. Monggo naik ke panggung bergabung. Mungkin melalui sampun mancingipun tembang, kalian juga boten apa-apa. Ambil. Ayo Citra, Mbak Citra Prima sudah selesai belum? Naik. Yuk lanjut tembangnya. Tapi Pak, kalau bagian tidak ada dari itu lebih dangdut, tergenak lebih dangdut terus digeret salah dijilak pokok jak digeret. Saya kendel wae apa kok ya wis disawet kok ya. Mulai ngamari sawet kok. Oh nggih. Ya memang satu sing disawet mesti jane pengaruh terus kok. Dalane dinengke wae. Suwe-suwe nangis. Ya nak ya engko pas kang dangdut digeret ngasih apa-apa.
Ya. Yuk. Meriah tenan mula kok panggunge digawe jembar. Wah, sinden-sinden ya semangat iki. Berikutnya saweran yang warna merah putih. Oh niki wau cara makan bersama lagi makan pembuka Ini lagi pemanasan. lagi pemanasan iki lagi sing biru-biru mengko sing abang-abang. Yo lanjut. Apa lagi yo? Nggih. Lanjut. Luar biasa, saya sepuh-sepuh ya tetap semangat. Bisa perlu bunyikan bisa Boten mikir keras kula niki 3.700.000 lah. lumayan nggih. Lumayan apa lumayan? Lumayan. Oh, jadi sudah main ini. Iya, mulane kok panggungnya digawe jembar. Oh iya, guys. Iki loro tes iki. Nggih, lanjut melih iki saking panitia iki iki nek ora ditinangkane engko ndane delok mergo iki sing pun nyiapke Romo, sing pun paring kandhang. Nggih to Romo? Nggih. Nggih, ora terus gilirane saiki